Awakmu to, Fa. Lah nyapa nggih seragam kayak gini? Bela yo, nyapa aku mungkin mandik nih gini. Ki seragam gini ki. Lah sampai berdua ngerti piye yo. Woi, halo. Woi. Peh, wong ditekoki kok semalam hadep rono kok. Sampan kulo kok iso nggawe seragam kuwi pegawai apa piye? Nganu ber nganu Anu tekoni karek jawab pada angel mah. aku ki apa jenenge lurai sebelah. Biuh. Sampan ki lurah. Iya. Bilang jenenge lek cedhok aku ki yo ora sopan, Pak. Yo sepurane lho. Pak, Bu. Pasti Oh, gak apa-apa. Oh iya, aku yo biasane ngono kae kok. Ya yo wae biasane pakaian yo ngono kae nyowanteng ngono kae lek saiki kok nggih seragaman ngono kuwi. Bae lurah. Aku lali ki mengke. Lah awakmu nyapa ning kene? Tuh buat ceritanya. Nyapa lo? Yo guru-guru sampan kayak ngai kembang kayak lo aku ayah ulang tahun kae lo. Tuh akhirnya dampak. Duwe nyapa lo? Yo kabeh wong salah paham, bojoku yo salah paham, kanca-kancaku yo salah paham. Lah kok iso gak bisa lah paham lho nyapa? Karo kembang kuwi. Wong rene tulisane cinta-cinta kok. Yo enek tulisannya kan selamat ulang tahun Mas Bardolo kan ngono to sampean. Nah tak tekoki sampean yo tondo terima kasih dan sebagainya kuwi. Tapi wong-wong tak critani ngono ki salah paham kan ngene to, kembangnya kan tak go mulih. Terus? Lah ra ngerti ning jero ki nek kertasnya ceblok terus nek tulisan sampean ngucapne selamat ulang tahun kuwi ki padahal kanca-kancaku, bojoku kuwi kabeh nyiap nih. Carane surprise aku ulang tahun kuwi terus akhirnya Malah konangan kabeh ngono to? malah kecewa lho salah paham kuwi perkara hubungan sampean kok polisi ya. Alah. Lah terus piye saiki urung mari masalah iki? Iya wong aku tas tukari mbok nom mari kuwi terus mbok wedok. Kok mbok wedok mesti mbok wek bojoku loro. Terus akhirnya ya rene iki. Anu lho ngapunten biasane rek kalih lurah basa aku Alah rasa basa wong biasane ora basa. mboten penak lho lek sampean seragaman. Tak ewangi nyelesaikne apa piye masalah tak jelasne ngene sapa? Bojo nom bojo tuweke sampean. Wis to bu rasah repot-repot bening kok paling wis badhe pasti berlalu malah nesu ya sedina rong dina. Lah, ya masalah iki engko ndarani aku enak apa-apa karo sampean. Alhamdulillah. Aku ya percaya ora percaya. Mas ya Bardolo rene karo Bu Lurah Iva aku ya piye ya? Sik koyo grundel ngono. Lah wong Bu Lurah akeh ya menungso lho. Prak ya kadang enek kilafe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam yu. Aku ndak ada teko to yu. Ya mesti ae laro nyatu motorku tak go mlebu. Iya lho mosok ya montore dilebokne jero omah. Tapi mosok kowe ndak krungu motorku. Blas ki. Golek sapa to yu? Golek bojomu lah, mosok golek pacare kan ora mungkin. Wong ngira ning omah. Ki wong emang omahku lho bojomu. Tak ira apa-apa wong nang bojomu. Tak seneni. Biyong, kene omah tak seneni. Lah omahmu kok seneni? Lah ngono ngaku lho belani awakmu yo an. Nyatu wong mek nyelung wetet ae.
ndak mari-mari padahal aku ki lho wong wis selos, wis duwe bojo loro ki lho. Kok arep serakah. Kabeh wong sak desa kok dipek si wedokan iki. Masalahnya iki dumek wong desa lho yo. Punjere desa soalnya iki bulurah. Kuwi masalah bulurah ki kuwi gek luwih penting neh. Peneh ta yo. Penting lho iki. Penting apa neh yo? Bocah teluan gepuki Bardolo. Kenapa? Yo gara-gara masalah ulang tahun diki kae. Kabul pegel jawane. Pegelnya apa wong kabul? Sapa jenenge sing surat-surat Iva? Nah ya kuwi lho. Piye lah Wingko terus piye? Kabul yo melu salah paham. Wingkono kok ndak salah paham. Bakno kabul ki karo Iva ngene lho ketoke. Tapi salah paham lho yo Wingko. Mergane Bardolo kita serene karo Iva. Iva? Rene? Karo bojomu? Lah nyapa jawaban? Lho ki kowe ndak dikapa-kapani to? Ora dikapa-kapani lho yo. Ndak kok tukari? Yo karono lho ngono ki, ngruwek putih bojone wong ae. Iya sik. Kok kaya ndak enek wong lanang liya Sik to yo. Manggi wis tak tukari, tapi rene iki terus wae karo bulurah emang. Ternyata Iva ki bulurah. Bulurah? Kok ndak jelas to? Ki bulurah ngendi lho? Ya sing jelas untuk bulurah ya dhewe lho yo. Jenenge Bardolo. Bulurah tangga desa. Wah, terus nyapa jawane rene iki? Ya kan Bardolo ning omah tak tukari, kayak paling ning mahmu yo kok tukari terus Bardolo paling inisiatif goleki Iva ngono lho. Wong rene jelas nih lek dhewe iki salah paham karo Bardolo. Salah pahame piye? Wong nyatane iki enek dhewe. Iya jane yo, tapi lek karo penjelasane Iva karo Bardolo iki yo tak masuk akal maksud iki. Maksudnya awake dhewe salah paham. Tapi ki atiku ki sik rotok ngrundel ngono iki. Sik to. Tapi ndak ada hubungan teman to. Ora enek lemune. Buket iki mek gur tanda terima kasih mergo kandangi didol kulo. Trinuku kandang sapi ya apa bulurah Iva kuwi. Walah ya wis to lek clear. Yo kliro ki tapi mosok awake dhewe langsung percaya ngono to. Ya prek yo sekne dhewe prek yo sik karo jaga-jaga ngono lho. Ku sanuke mek nggih tutup tok rene. Wis to, lek wis dijelasne Bu Guru. Sapa? Bulurah. Bulurah karo Bardolo rene iki berarti wis jelas lho. Ora usah berpikir sing negatif, sing positif thinking ngono lho. Positive thinking. Lah yo kuwi maksude. Timbangane rusak pikiran, rusak kesehatan, yo pilih positif ngono kuwi. Oke, gampang yo. Ben ayem lah omah-omah. Tapi minggu situ dikepuki ora karo kabul ya. Lah yo piye terusan? Golek ono kana lho. Tapi lek Bardolo karo bulurah wae Pak yo bulurah sing jelasne. Kayak mesine lek kabul iki lek wis cinta Pak yo gampang luluh. Walah, metune karo Bu Lurah kuwi ta? Heeh. Yo wis ngono, wis muga-muga ana apa-apa kabeh damai kabeh ngono lho. Amin yo. Karena omah yo ben rada ayem tentrem karo anak buah, tangga teparo kabeh iki ben sing rukun ngono. Lah yo terutama karo keluargane iki lho. Nah, wis muga-muga bojomu ki sadar lahir batine. Amin yo. Yo sakno lek wis jelas kabeh, wis clear kabeh, damai kabeh aku tak nyuwun pamit. Lah nyapa kok kesusu? Ngono turu kene. Lah piye wong yo biasane turu kene yo wong telu ngono kok. Lah aku kok ya priyenggan golek turu kene. Wis tak aku tak mulai hae. Lah masa ndak nilai tahu-tahu isi ngono yo. Ndak aku lek tahu walah. Aku tak masak apa? Terong. Wah, ayo kapan-kapan tak sarapan kene madang kene, aku tak mulai. Oke yuk, hati-hati loh. Ndak kapan madang tahu. Di madang lho jangan ku terong. Mantes suwun yo kan tak nyumbang ya. Ya yuk, hati-hati loh yuk. Waalaikumsalam. Jadi besarnya lho Bardolo. Kene diseneni ning kon diseneni. Ku yo biyen neh. Patur kelakuane yo koyo ngono.
Sampeyan cak repot ngono arep mangkat nang ndi apa tas kondi? Enggak wes, enggak engko bene tak WA-ne wong-wong. Nek tak ewangi nyelesaikne karo sapa kancamu barang kok. Piye? Timbangane masalahe kedawa-dawa engko malah. Ya iya, tapi iya lho malah ngrepone ora ta, Bu? Enggak. Motor sampean di DP kene gek di apa sini gek ning mbok enom ae. Iya lho maksudnya. Ya maksudnya jelasin ini mbok enom dhisik terus ku me kanca-kancane sampean apa piye sembarang manut aku. Mesti gandengan ngono. Heeh. Salah pahamne apa ora iki nggo kira-kira? Ndak ngerti lah aku, tapi lek ndelok sampean nggih seragam ketoke kok ora. Ya tapi motorku piye iki? Yo di DP kene ora ilange. Wah, motor kesayangan lho. Piye to iki, Fafa? Bu, maksudnya. Ilang tukune. Ayo, Iya, iya lek koyo sampean ki wis pangkat, terus sugih duit, obat. Ya ora ngono. Ndang pengen mari apa ora ta masalahe? Ya ndang lho, masalahnya kan yo mek salah paham ngono kae. Lah iya mangkane kuwi ayo. Jadi bang awakmu ning kene ngengkleng lho. Denger dadi marekne to masalahe. Tapi yo piye yo, padahal sampean ki ngai kembang kan mek corane kan sebatas ucapan terima kasih. Jane kuwi dudu ucapan terima kasih lho, Bar. Tapi kok gak paham-paham awakmu. Mesti cak omong-omongan dinoleh rono kok. Tapi ya mesane awakmu. Nek masalah ngene iki lah aku ora ngewangi nyelesaikne. Bu, Piye? Piye, Bar? iya piye cak omong-omongan kok iso noleh rono ki sida apa ora sampean ngewangi. Lah ya ayo. Ayo saiki lho. Ndang ki dimarani ki wis kok. Berarti numpak kene aku. Iya, iki montore di DP kene ae. Aku kontaknya tak jabute to. Eleh paling rene sing jipo lentet motor. Ngono nah, empane kok iso ya aja ngono. Sida apa ora? Nggih, Bu. Endang kok. Ya aku kok gandeng ora ya. Yo kena sing lanang to sing gandeng mosok wong wedok sing gandeng. Tak kira lah. Kok Ayo gendang cepet. Lah sampean repot ndak usah lho kok iso. Lo enggak, maksudnya gendang mari masalahmu juga. Mau makan pe? Karo kok ndodok ngilang-ngilang kembang kaya gini canom ae lho, Mas. Tidak ngerti itu masalahnya. Nyapa mana? Ngalih tenan. Ngono lho bare. Tuwa menyatu lek pengalih.
untungnya bulannya dapat kewetan. Kok kayak enek suara motor? Paling ya mek dia. Ini kita baru mau ber. Oh. Halah. Iya. Ayo. Ini loh. Sampean mlebu sik, salam dhisik tapi kok ngetoke. Aku tak nimburin sampean tak ndelik titik ngono. Lah kok malah wong iki malah nesu lho. Ora engko lek nesu ya dijelas nih. Wis tak awakmu sik lho. Tak awakmu sik. Ya wis to. Anu lho Bu. Engko ben dhisik nesu, mari nesu kok sampean jelasne kan akhirnya malah apa jenenge malah genah masalahe ya to. Oh iya. Terus sampean mlebu sik salam, iya to. Mari kuwi terus aku engko tak mlebu. Iya. Ya. Kowe berarti nyemberi kula kok ngilang sanu. Ora Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Ayo Mbak. Monggo Mbak. Aku kono ae. Tok kono ae rasa repot. Kita mlinggo. Aku tak liwat kene Bu tak lungguh kene. Nggih, sebarang. Iki ta sing kok tesone. Tak golek nek aku. Lah kok perlu? Lagi sapa Mbak iki? Ya sing dadek salah paham ya kuwi jenenge Iva ya iki. Iki kok gorene kok kenalnya aku terus ngarep kok rabi ngono to. Sik to kok iso rapi. Tapi ya, Bu. Bu. Mbak seragaman kok sampai ngono banyak mulang. Ini lho Mbak, maksud iki. Aku ki nggak duwe maksud piye karo Bardolo. Kuwi kembang kuwi ki tanda terima kasihku karo Bardolo. Mergane kan sapi sak kandang iki kan wis tak tuku to. Oh berarti sampean to sing jenenge Ipa. Iya, Mbak. Bu. Bu. Lurah ki ibake. Sampean Bu Lurah. Tapi kamu sebelah Mbak. Oh pantes, soalnya lurahku tuh sampean. Sepurane Mbak, yo nek dadi salah paham. Ya ora apa-apa Mbak, ngerti yo iki lho rada anu, yo kulinane ngono kuwi makane yo piye neh. Kok sepang aku ae wis kok plerok niki. Jeneng aku Mbak. Yo ora maksud iki aja nemen-nemen ngleroni aku masalahe aku ki lek biyen satu kene tak akoni to. Lah iya aku muni sing kleru aku. Kedengaran iki lho ngomong kira. Yo ngono ki nganu lho batino dirimu sendiri kok. Iya lek batin kok tak dhewe iki. Lah piye wong kena batur wis ngomong lek salah aku niki yo salahke aku lho ngono gede ngono kok. Lah iya aku ki ya salah lho aku. Oke mau apa? Iki sak tukaran terus ya iki. Ora lho Bu Mas ngene lho. Ngeten lho Bu niki nek omong-omongan nggih ngeten iki Mas. Oh, omong-omongan romantis ki ngono kuwi ya. Nggih. Romantis. Ya tukaran kok romantis. Iki mlakukan cedhok nang jalan. Aku mus tahu kok ndi lho teko cemplok. Terus tahu tuan sembarang dingah terus karena bikin jalan kita kok aku yo kaget kok seragaman mau di kapane. Nggih, soal semene aku ndak ngerti lho. Mbok sumpah kurang ngerti kok iki lho. Aku yo bingung lho tapi yo mek gur kan ya Mbak, tanda terima kasih teman. Iya, Makane kok. Ora nek apa-apa Mbak aku karo Bardolo. Lho. Wis genah to. Lek tenanan ya umpama tenanan ora wani lho nggawa rene, berarti tak delikne kaya kaya. Iya, wis paham, wis kulino aku Mbak. Bu, maksudnya. Kejene ngono aku wis tak akoni sak mbiyen jatuh aku nakal lek saiki kan jatuh tak omongi aku niat tobat. Ngono iki sik tak percaya. Sampan sambi Bu, gorengan. Oh iya Mbak. Iya, wis percaya to. Tapi ojo nesu.
Nanti jenis wae, tower kok tesone aku yo budrek aku ndang tuwek lah kok tesone. Iya, Mas Berdolo. Nah, ngono. Yo malah ngrepoti bulurah barang tak cari. Nggih, tapi ya ndak apa-apa daripada ayo pisan-pisan yo dolan kan yo ora apa-apa. Iya mbak, aku malah jadi salah paham nek gak ndang dijelas nih Nggih, iki. Bu. Dan sih ya tadi. Tidak. Berarti aku tak metu nang karo bulurah tak jelas nih. Bos aku isune. Nungguno lho. Tak jelas nih neng kabul. Nek nyapol kabul ra dikon rene ae. Iki mang arep mangkat ning kantore ora sida terus tak jarene jarene sampean mari kuwi tak jarene kabul. Kok Ya ampun Bu, sepurane ya malah ngrepoti sampean. Gak apa-apa mbak. Aja gitu ngono kuwi lho. Menggawane mek ngrepoti wong urip kok. Gak ada repotnya mah. Tidak kabul kon rene ae. Lah mesakne lho, ku bulurah panasen lho kok jak mlaku terus. Ora gelem lek kabul wong wis nesu karo aku. Lek karo iki engko ben jadi selesai ning ngene iki ben gak salah paham. Iya jane. Lek kabul jangan ya. Cuman ya iki. Soalnya ngene to. Iya, wis tak critani kok. Bulurah. Iki jawane yo guru iki. Oh mbak iki ya bu guru. Ya digugu gak ditiru di sing apik tok ae. Sing ngambil lek sing elek ki ora ditiru. Karena apa ya nek sing elek? Dene. Eleke mek nukari aku iki kadang. Lek sing nukari iki kan yo gara-gara dhewe to nyetu yo polahe ngeten klubu. Yo sana tak mau motor sitok ki mung tak gandeng badan. Ndak mamam dhisik to. Wis ta ora usah tak. Pesek ngopi-ngopi ngono ndak? Ndak. Bendang selesai masalah aku bendang rampung. Tak budrek kok kabeh nesoni aku kok. Nang ora sane sapa, masa nesoni bulurah tidak mungkin kan to bulurah manis lho. Bisa. Awas lho tapi. Iya, ora bisa. Wis loren wong kari ngene iki ora penak awak. Ya mbak, wis tak langsung aja mbak yo. Nggih, Bu. Hati-hati lho, Bu. Aku pamit. Awas lho. Iya. Apa? Aku wangi. Awas kok banding karo bulurah ya. Ora. Tibae Iva iki bulurah to. Mulai sungkan aku ngene iki. Mangan gorengan ae. Kalem-kalem lho, Bul. Yo kalem-kalem Ren. Oke tiktane iki lek cetok. Pak Lon tak. Nan lho kok. Emosi sik ditahan wong cetok. Malah engko tak giyep kok pisan to, Nyil. Weh, lek kae kok pasiram. Sekne bol. Iki pas si wonge. Ayo. Yo kalem-kalem meneng ae kowe iki. Aja kalem bol. Sat-sat Nah, bol. iya. Iwak cucut iwak teri kebiato tak pateni mangkene iki ya. Kok kaya cacing kita bol podan pateni. Lha piye keadaan yo ngene yo. Aku sudah kalah Pak Loro awakmu saiki. Siap ya Pak Lo, aku dibuan kabul. Ya. Kene bun-bunan Pak Lo. Aja karepmu dhewe dadi wong ke. Ngerti lek sampean wong lanang. Wong sugih. Ning yo ora ngono carane. Wong ki sembiarang ya aturan sing digawe. Bener bol. Gak iso kok. Ya iki lho ren wonge. Sing makno kuwi. Heeh. Lah kok kena iki? Sik to. Jelasno sing kanthi gamblang ngono kok ujug gawani pentong kuwi ki empane nantang-nantang kesana ki Remeh nih, Bro. Remeh nih. Remeh nih. Ayo, Kira Bro. awak ndak wani gane. Ndak wani. Piye to karepe? iki montore iki lho. Langsung aja. Basa langsung aja. Aduh wis moni aku wis to. Aku nek burimu pokoke bol. Lah iya ku lho pokoke. Kalau nek burimu bol pokoknya terus. Oh iya aku ngerti perkara kae to. Iki lho tak omongne iki perkara ni sampean nyai kembang aku lho ngerti dadi salah paham ngene. Walah, sing guru karo anu nesu iki kan. Yo iki guru-gurune Rin. Lah terus piye iki Pak Lo? Lek anu padha ndak trimo, ayo. Lah iya. Ayo dhisik kok. Larang-larang Pak Lo. Ini negara hukum lho mak brok ngono awakmu malah Lah hukumane keri ya, Bul ya. Ya iya no Rin. Kene kadung tek sak berang-berang bol ndingi.
Panas dhisik bol ayo, mumpung panas bol. Mumpung geni. Gil, panggah lho aku. Lah aku pegel ku setengah mati tenan lah aku. Jerek nyewa dek ini. Suwun Pak Lo. Oleh duit to, Ren? Ge sewan kendik nyopo to Nyil? Wah, lah sewan badut awak dingin to. Yo. Iya. Terus gue harus lari harus tanggung jawabmu. Enggak lari tapi lek nang ngene iki aku wis matur suwun ya Pak Lo iki jenenge sewan dek ini. Ya saiki ngene Bol, urusanku wis selesai to. Selesai piye maksudmu ki? Lah wis cair. Ngene bol, Saiki urusanmu kan beda to Bol. Mulai aku melu-melu ora bener engko. ayo sarena aku oleh duit. Wis ya bol, tangan ono dhewe. Oh, ancen yo kanca. Ayo miso. Enggak kelar Pak Lo. Ngene lho Mas, tak ceritani. Tak jelasne sik to. Aja nesu-nesu dhisik to mangane iki. Ki malah nggo kanca ki mau nyampun jajal. Aku ndak ngono lho maksudku. Ini lho ceritanya aku cuma tas kok ini Mbak Enom Bardolo. Ki nyapa? Jelas nih yoan masalah buket kuwi ki mek gur tanda terima kasih ku mergane sapi sak kandange tak tuku ngono lho. Mas iki salah paham kok iso ngejak kanca arepe. Bener lho kok. Piye nyatu yo kaya ngono kejadiane kok. Kita zaman ki enggak usah cemburu. Lili. Nek piye ancen yo sampean yo ngono kae kayak sinyal ngono kae kok sapa sing ndak pegel jale. Ki sampean nek masak kaya pegawean Pak Lo. Ngene ta, Toy. Kene petong. Iya Pak. Dek, sama ning ngene, Bu. Wis dijelasne to, kae mek salah paham. Ya iki nyatane tak jak rene ngene iki mang tas tak jak melu barang tak kon jelasne. Arep kok rabi. Kok rabi. Orang rabi. Ya perkarane kebungan mek ucapan terima kasih perkara dhek iki tuku kandang sak sapiku kuwi. Prayo ngono to, Bu? Iya. Nek ngono kuwi ora omong. Lah omong kene yo arep gepuk lek sing mbok enom yo arep kari. Berarti kan ndak mek aku tok to ngono sing nesu, ngono lho Pak. Lah ya makane wis tak jelasne ngene iki mosok awakmu sik ndak percaya. Ya ora lho Pak, aku ini tak gua lho iki lho. Berarti awakmu wis ndak nesu ya. Ndak aku lek ngene iki. Lek kowe piye sik? Direncana karo iki. Kok masak cuek di ngono to Pak? Lah wong dikasih lurah. Iya tapi mlecim kok jeneng-nemen iki lho. Raimu ketok elek lho. Tapi aku cek iki lho Pak. Ini juga kawan lahir kok. Oke. Wis parani lho Pak ya. Iya ora apa-apa jeneng salah paham sing penting kabeh iki ana solusine. Ngono to. Ini ceritane jaman iki dengar sama lho, Bu. Oh alah. Piye bol? Mosok dijelasne kaya ngono sik urung percaya, sik pangan nesu-nesu wae. Anu Mbak, anu Bu, percaya tapi iya to Pak. Anu sik kem enak urusan tak nutek nek kem ya Mbak anu Bu. Wis sik to padha nyapa lho ki salah. Piye nyapa to kok susu iki? Ndang kem Sik to. Awakmu kan ngomong, Pak, njaluk tolong aku cidekno ning Iva. lah sapa lu ngomong ngono Pak? Kene wis tak omongi ngono ki. Ora kem bocah loro kem selak. Wong wis diganti rugi wis tak. Sik to aja ndang alih. Alone lho, Bro. Kok nyapa malah minder. Lek jate awakmu ki demen tenan yo perjuangne. Iya. Ya Prabu. Iya. Antara bumi dan langit lho Pak. Lho, bumi langit ki masalah cinta wis ora ana ukurane, Bro. Iya to iki. Oke Bro, sik nggih yen ya Bu, anu tak nututi salur kem kek. Assalamualaikum. Salam. Wani ngene lho ceritane. Kuwi demen karo sampean. Lah, aku kon ngewangi. Nyidikne. Kabul ning sampean kuwi. Oh alah layak nggo kancane malah nggo kepuk. Ndak ngerti jawabannya ya cemburu lek cara. Jan.